semprot apa ora bongkor apa ora kena didol apa ora sirku yo ben dhisik ter ora payu. Dol ae wis ae. Dalane aku yang iki selewat ora iki. Sik to. Aku medhok ae. Iya udah. Jan. Bangkrut ala ibu. Jalan koyo ngene. Yah, entah aku ditinggal. Nah bongkore koyo empuh ngono lho anune iki. Ya, tapi dhuwur-dhuwur lho. Sukete ra umum kae koyo ngono. Piye iki? War dikerjakne maton. Sik. Kena bongkore koyo ngene ngono lho, telommu resik. Ngomongnya bongkor koyo ngene nek ngomong resik Pak telone didelok, dik dijabut. Kowe iki jan Ya bongkor ritek ngene iki bene lho sak payu-payune lho. meneng. Sak payu-payune telo ki nek bongkor ngene iki do cepet lho, Ton. Ya kan iki urusane sing jabut to, ben diukiri sing jabut. Ngomong karo kowe iki nek iki penting ngengkel kok, Ton. Angger aku ngomong apa kowe mesti kowe iki mesti jawabane iki enggak penak. Dijene ra ndek dhuwit lho. Kok nggih blonjo. ya utang-utangan iso to, Ton, karo tangga apa karo warung iki. Lah utangku wis akeh.